Namanya Iyang Gus, mamanya Auna. Piye. Namanya Sri yang welas Gus. Bu Sri Ya. dari Dari ngepeh. celak. Dari ngepeh. Ya ngepeh Gus. Ngepehi deket nggih. Oh, Bu Sri kalih sinten mriki? Kalih anak Gus. Dibenakne sik ketoke keserimpet klambine wi. Dredeg Gus. Maksudnya kaya keserimpet mboten lho. Boten. Oh pancen ngono kuwi modele saiki. Nggih. Lah napa kok ndredeg? Iya Gus, ini ada yang mau dipertanyakan soalnya Gus. Wah. Lah jenengan sik kok munggah meduk piye iki? Ngadeg. Keserimpet nek. Aduh. Bu Sri, jenengan kok sawa mangat wau pengen matur napa? Mau tanya ini Gus. Pertanyaan 2 aja Gus. Kakean sitok ae selak wengi. Nggih mboten napa-napa. Iki dang. Piye iki? Sebentar Gus. Pertanyaan pertama Gus. Apakah suami itu zolim jika mencerai paksa istrinya dan kemudian menikahi perempuan lain dengan alasan Wah iki mare rame aku nggak suka aku pertanyaan gini. dengan alasan karena istrinya tidak mau diduain. Gak gelem dibayuh. Oke. Dan yang kedua ya Gus, sekalian ya Gus. Heeh. Ya. Bila suami membantu membelikan rumah untuk istrinya dan sudah diberikan dan sudah Apa boleh dibalik diminta nama lagi? atas nama istri setelah dia menceraikan si istri dan dia mau menikahi perempuan lain, dia masih berhak meminta uang sebagai ganti bantu beli rumah. Gimana itu ya Gus? Timbil. Ora. Nganu engko nek jawab aja ning panggung ngene iki, ning pendopo ae. Nek ning kene engko marai rame. Marai geger. Kula menghindari pertanyaan-pertanyaan sing ngene-ngene iki mengerikan. Tapi nganu, sing jelas nganu. Dredeg banget. Nggih, mboten usah dredeg. Wong sing pertanyaane mengundang pukulan ya kuwi mang. Nganu Bu, wis penting wedoke niku sabar. Wis sabar, sing jelas ora apik sing dilakoni sing lanang nggih, ketika segala sesuatu itu memaksa atau bahkan menyakiti orang lain, merugikan orang lain niku mboten sae, intine ngoten. Wis sing adem ayem nggih. Sing adem ayem. Mugi-mugi diparingi petunjuk kalian Allah. Nggih amin. Lah niku sing ngalami wonge ya teko ya. Wonge teko. Aku gering iso malih guyu aku. Kok ya enek kejadian ini. Nek wong wis digeki baru diwekin wong wis digeki baru dijalukne jarene hukume timbil jarene. Alhamdulillah. Wis mugi-mugi mengke adem ayem tentrem Bu Sri. Lah jenengan mriki kalih sinten? Kalih anak Gus. Anak. Nggih niki anake kula Gus. Pinten putrane jenengan? Kalih Gus. Kalih. Nggih. Cilik kabeh. Nggih niki. Cilik-cilik melok ngaji. Nggih niki keturun Gus ngantuk. Niki pertama kali jenengan derek ngaji kula. Pertama kali pengajian niki Gus. 33 tahun baru sekali. Loh. Jadi tidak hanya pertama kali pengajian ikut Gus Idam enggak, tapi pertama kali seumur hidup. Betul, baru hari ini ketemu Gus Idam terus dikasih mic Gus. Wow, lah napa jenengan niku pengen mangkat? Ya karena kan deket, terus lihat Gus Idam di TikTok, di YouTube, pengen ketemu karena ganteng. Lah kaya ngene kok. Wi hukume piye lho wi?
Kuwi hukume piye ya? Ndi to wonge kuwi? Ya polane ya kaya ngene. Jadi umure jenengan 33. Nggih, 33 tahun baru sekali ini ingin mengikuti pengajian dan dikasih mic. Alhamdulillah Gus, doanya kula niku dari awal. Soalnya mau mempertanyakan. Ya Allah, muga-muga ketemu Gus Isda mau tanya yang pertanyaan 2 tadi. Mengko sing jawab ning kafene Rong Cuyu ge dijawab Pak Agus Rong Cuyu mburi kula. Wonge kuwi luwih kendel wi jawab ngono-ngono kuwi. Heeh, niku mungkin aku ngene iki engko wis mare rame mengke. Huru hara. Wingi kowe viral huru hara. Kula wis kesel kok viral-viral ngono kuwi. Jibek malahan mengke. Ngelu. Nggih. Jenengan ngerti kafene Pak Rong Cuyu to? Mboten ngertos Gus, kula tiyang alim. Berarti kafemu garangan berarti. Mboten kafe niki lho, kafe mangan niki lho, ora kok kafe. Oh, kafe mangan nggih Gus, ngertos. Sakira ki kafe kangge nyanyi-nyanyi lho Gus. Oh, nek jenengan riyen nate. Mboten ngenate, mboten. Wong alim. Alim. Wong apik. Apian kula Gus. Selawatan iso. Insya Allah. Jajal, engko disangoni. Selawat napa? Selawat napa? Yo, engko disangoni engko. Bu Sri. Nariyah apa-apa? Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadil ladzi walhamdu bihi qurabu wa Ora, kleru titik. Ora apa-apa. Dimakfu jian. Watu kak dong. Biro. Wah Kusnul. Biwajihil kari. Alihi wa sahbihi minal hadi wa nafati wa nafasin lamani pon tapi ya tatak jenengan. Enggak Gus, kula wanek-wanekke. Cilikane jenengan mah lancar kuwi tapi biyen. Napa Gus? Cilikane jenengan biyen lancar kuwi. Lancar napa niku? Pas cilik biyen lho lancar kuwi. Lancar napa niku Gus? Ya selawatan kuwi mang. Malah lancar to. Enggak Gus. Heeh, yo keri-keri iki ae rada lali. Heeh. Siap. Tapi rasane piye ngene, Mbak Sri? Alhamdulillah seneng Gus. Melok ngaji ngene iki. Seneng, insya Allah nanti kalau ada datang lagi Gus. Saya di sini dari jam 3 loh Gus. Kaya ngono perjuangane. Iya, Mek jam pengen 3 takok biar rong pertara kuwi mang. Iya, biar dapat di depan, tapi dapatnya di tengah ya enggak apa-apa, alhamdulillah. Tapi kan malah entuk mic. Nggih, saestu. Poh iso kaya ngene iki. Heeh, sangar. Nek suami kerjanya apa, Mbak Sri? Proyek, Gus. Oh, pemborong. Nggih, proyek. Oh, ses wiyan. Proyek ngusungi boto niku lho, Gus. Lah iya kuwi ya proyek kuwi ya. Nggih. Ya cerdas iki ya. Ya ses iki ya. Mbak Sri anake loro. Nggih, kalih Gus.
Ditambahi apa nih? Kilo disangoni duit Mbak Sri 1 juta. Alhamdulillah, matur suwun Gus, berkah Dari Pak Bupati, barokah. Pak Wabu, Pak Agus. Nggih, alhamdulillah Gus, berkah barokah Gus. Amin. Duitnya tinggi apa iki? Kangge tumbas kebutuhan anak sekolah Gus. Nggih. Suaramu nggih jajal miki apik iki Mbak Sri. Bianter melok grup sone lho. Nggih ngecek. Buanter suarane. Ya wis. Kapan-kapan mengke ketemu malih Mbak Sri. Insyaallah Gus. Nek kuwi pertanyaane dijawab ning bawah panggung ae. Nggih. Gen ra rame. Nggih Gus, matur suwun. Nggih. Sehat-sehat pun ngoten nggih. Doanya apa untuk Kabupaten Madiun? Doanya untuk Kabupaten Madiun semoga semakin sukses, semakin maju, semakin sejahtera. Pokoknya sukses, maju dan jaya. Amin. Wah istimewa, memang lancar nek kuwi, lancar kuwi karo selawatane. Pun suwun salam Mbak Sri. Nggih, matur suwun Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat Pak Bupati dan Wakil Bupati terima kasih. Sehat selalu, murah rezekinya ya Pak. Iya, padha-padha. Aduh. Jadi ya rakyate renorno gitu. Wis kudu kuat sabar. Nek garangane sing lanang ndi? Wah, nek sing maskeran kuwi pundi mawon? Itu sudah pernah, yang laki-laki itu sudah pernah. Binara nggih. Sing pundi? Sing iso gawe kata-kata untuk Madiun siapa? Kata-kata buat Madiun. Bisa? Klambi putih iso? Kata-kata buat Madiun? Bisa? Coba klambi putih iki kata-kata buat Madiun. Kudu akeh lho iki. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Muhammad Ilham Al-Karim. Celukane Ilhami Mama. Ilham Bu. Gus. Ilham. Ilham umur berapa ini Ham? Umur 15. Kalih ibumu tuh Ham? Nggih. Sing di ibuke. Oh Ibu. iki. Oh nggih. Rumahmu mana? Madiun mana, Mas? Purwosari Gus. Purwosari. Dekat ya dari sini ya? Dekat Bu. Dekat. Nggih, kata-katanya untuk Kabupaten Madiun apa, Ham? Latu-latunya aja dicekel, Ham. Ada. Apa, Ham? Enggak ada kata-kata buat Kabupaten Madiun. Kabupaten Madiun selalu jaya. Ngono tok. Enggak ada kata-katane. Ya wis ganti. Damai sejahtera Gus. Oke wis ngono tok. Iki untuk sangu 200.000. Ya lumayan. Ganti wong ganti wong. Mike diwehne Mas Fauji, sik mlayu jikan, tenang Ham. Fauji sik mancing tenan iki mlayu. Nggih. Harus sarung. Sik nek Ponorogo pundi Ponorogo? Ponorogo iki. Ponorogo ngacung di jajah. Ponorogo tenan. Nek kuwi lho ket mang semangat klambi abang seragam iki lho. Lah kuwi lho. Wah. Heeh. Dikon ning kafene Pak Rong Cuyu kula wong alim. Padahal kafe mangan mek Rong Cuyu iki. Wedi.
Wedi. Kula tiyang alim kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Bu Supini. Bu Sutini. Bu Supini, Gus. Daleme pundi? Dolopo. Ponorogo. Dolopo. Lho apa iki? Madiun. Madiun Selatan, Gus. Madiun Selatan. Iya. Celake Abah sinten iki? Pak Bupati Sepo. Pak Bupati Sepuh. Celake Pak Haji Abah. Mutarom. Abah Mutarom. Iya. Oh. Nek jenengan apa Abah jenengan? Lho apa biyen? Oh, pirang menit Kang mriki? 2 jam, 1 jam lebih dikit. Bu Sutini tiang pinten wau? Yang 6. Niteh napa? 7 kali sopir. Apa niku? Nyater, Gus, nyater. Oh, nggih. Grupnya 11. Niku grup napa? Betik. Grup betik, Gus. Lah jenenge kok iso betik? Berkahi sitik-sitik. Wah. Iki pinter iki ketoke gawe kata-kata pinter iki. Betul. Berkahi sithik-sithik. Salawatan nggih pinter. Oh nggih, tapi mboten ngengken selawatan niki. Kata-kata mawon buat Madiun. Kata-kata buat Madiun apa Bu Iya. Sutini dari grup betik berkah sithik-sithik. Ikan hiu, iwak sepat. Semoga Madiun pembangunannya maju pesat. Wah, jos. Pokoknya justice buat Madiun. Nggih. Lah jenengan nek enjing kegiatane napa niku grup betik niki? Pengawasan, Gus, ten pundi pokoknya jenengan teman. Pernah ten Gus Idam 3 kali. Wah, manggene teng pundi nek teng griya kula? Ten celake di depan rumah sama borong baju banyak, Gus. Dari jenengan, dasta Pak Wakub. Baru Pak Bupati ini kalau, Gus. Oh nggih, nggih. Oh Pak Bupati mriko. Iya. Enten jenengan. Betul. Dapat uang berapa ya? Pernah dapat amplop, Gus. Oh pernah. Tapi sedikit. Iki jan wong apa enake iki? Melas, Gus, melas jauh-jauh dapatnya dikit. Ya Allah. Niku wau nyewa ngoten iki pinten rental? 1. Bayare. Bayarnya namung 300. Oh. Pulang Iya. pergi. Mosok kata-katane damel Madiun mek niku tok. Ya iya, lampun niku mawon lho. Nyuwun Pak Wakub niku padang bulan jos. Padang bulan pripun? Solawatan padang bulan Pak jos niku. Oh jenengan. Pak Wakub. Oh Pak Wabub. Iya. Oke. Nggih. Nek jenengan selawatan apa andalane? Andalannya solawat Maria. Kok kaya Mbak Sri mang. Tapi kula suarane nggih. Jajal yo. Yo jajal. Kalian nyuwun musiknya to Gus, hadroe kadenge rame. Yo dol, badol, gasno iki, makmu iki. Badol, hadro. Heeh. Omong ono Mas Badol, Mas Badol. mbokmu damping ono. Monggo ditutuk. Hadroh kok meneng ae. Lah. Lho, bosok tenan iki. Ayo. Ayo dol. Berangkat Mas Badol monggo. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman kama ala sayyidina Muhammadin illadhi tam khalu bihi quratu wa tam barizu bihi quratu wa tuhadda bihi hawaitu wa
Matur suwun Mas Badol. Wah, jan aku mang mek ndonga muga-muga mike kuat. Lah iya iso kaya ngono golane kaya ngono. Wis menjiwai pisan. Aduh. Pun biasa Gus ngoten niku. Oh, wis kulino. Pun kalih Cak Pandi malah Ngono. Heeh, suwun ya Dal. Iki lho idolamu iki. Iso kaya nggih, ngono. saestu Mas Badol niku paling Heeh. Jenengan Hadro sing paling defend sinten? Mas Danu. Cara Danu ning ngarepe jenengan kapakne ngoten iki. Iya no. Renyemak tenan nek iki. Gus, badhe tanglet lha sing ganteng niku ten pundi? Ganteng. Enten setunggal sing ganteng pas ten sahur niku ganteng. Nganu ya. Jojo ya. Ning Ya. Korea sakniki. Waduh. Kula paketne teng Korea mriko. Sip. Hadroan teng Korea mriko, Jojo. Nggih, semoga sukses. Amin. Matur suwun selawat nariyae, nggih. Nggih, Gus, sami-sami. Nggih niki kalih Pak Ketua DPRD njan disangoni. Mugi-mugi Gus Ikdam tambah sehat. Amin. Sak rombongan jenengan sangoni 1 juta. Amin. Mengke piye carane didum gen manfaat apa piye? Amin. Aja Biasanya tukaran. buat beli jilbab Gus rombongan 11. Wah, Tambah nyaternya belum loh Gus. Buat Nggih. sopirnya mesakne loh sopire. nggih. Nggih, niki diparingi Pak Ketua DPRD, Pak Ferry Sudarsono. Nggih. Pinten niku? 1 juta, nggih. Pun kali sarung nggih, pun lengkap nggih. Mengke kagem garwa kula Gus. Sarunge damel garwane jenengan nek Iya. duwite nggih bareng-bareng. Nggih. Ngoten, wi kancane bisiki nek apa? Kon omong ngene, mumpung iki mumpung. Mumpung nyekel mik iki cepet muni yo. Gus tiang 11 lho Gus rombongan betik tiang 11. Lah kuwi, paling mang ngono kancane ngono. Kurang minggo, wis tak hitung kurang mimang. Leres Gus. Dah ngomong neh. Mboten purun ngomong bature ae ya. Lah. Akhirnya emosi. Ora gelem ngomong bature ae. Matur suwun Gus. Bar jebar. Tambahno Assalamualaikum 500.000 kuwi. warahmatullahi wabarakatuh. Tambahin Nggih. 500. Heeh, ya. Kayak apa? Cek bono Tambah nek. 500. Tambah 500 kene. Iya, Wah. Jan kaya ngene, Pak. Iki walikane pertanyaane Bisri. Tambahin. Wong lanang arep nganu mang lho iki. Lah iki sing didongakne sabar biar lanange nek ngene iki. Tambahin 500 sik nunggu. Ya 500 sik nunggu. Jalukne Kaji Sule kuwi. Jebar iki lho, apa iki lho bar iki lho. Ji wis ji kene jebare. Lunglungan ke jebaron 500. Lung. Lah iki lho Pauci iki lho. Wah, sing ngelungne ya ikhlas. Matur suwun lho Bu, pun ngelungne ya Allah apian. Mugi-mugi Pak Wakop kali Pak Bupatine sehat, banyak rezeki. Ketua DPR panjang umur, tambah rezekinya pokoknya maju terus buat Madiun. Heeh, kuwi dibisiki neh omong neh. Muni yo ngene lho, Iki mumpung. Bener Gus, bener. Ngampari mawon iki lho. Cepet, iki mumpung dicekeli mik guse iki lho. Jaluk neh. Iki wis tak hitung neh kurang. Suwen, ayo. Kene Kene sak meniren ki lho. duwike muandhek e. Lah duwite dindeki piye to ki? Jenengan long nih, jenengan jaluk nih niku. Jalung le. Duwite dilung le. Niku rezeki kula. Sampean ki kok ya. Heeh. Duwite ndang dilung le. Tahun jenengan tahun tani. Nggih. Pun, gek salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa Bu Sutini nggih. Nggih. Istimewa.